wis tak sekelok maneh lapake wis tak nongkake aduh rika batan apa bungkus pedak egois apa pada egois apa aduh rika batan apa bungkus pada egois apa
wujud saka barokah bisa ana jamu bukan pengendikane Sang Rama ana kudu sinuwun wajah wujud saka barokah aku iki sampeyan bagus prakoso putra saking Dewi Suci Larang uga kalaran Gajah Kulung bukan arep nomori Sang Resi Kumbayana ana ing sakjeroning alas singit kuwi dengan alas Trenggono ora sing barokah bisa ora jalma kang bebudalan nemoni Sang Resi anggenipun tumuju ana ing sakjroning padepokan ingkang dilenggahi Sang Resi Kumbayana sing bareng aja pati-pati jebul ana ing Sendhak Madura. Sira sapa sira wujudmu mung dia singa wis apa wigatimu ana ing panggonanmu kene Dude Sang Resi panyuwunku nyuwun jaluk ilmumu Resi kanggo gedhekes awakku ayo Resi Bagyo Sirno kamiku sapa sumen dengan patang kula dina ana ing alas Trenggono sing barokah bisa lelep alamu panduane sifat denak ing Angkara Murka wes waduh Opo kowe wani karo aku? Yo! Yen kowe bakal dadi muridku, kowe kudu nglawan aku iki Sang Resi. Engkang mabon ing padepokan sakjroning alas Trenggono. Ya!
siro sandak siro. Waduh, ampun nasi, ampun nasi. Untuk seluruh dari Kecamatan Kalibomo suka bencana muda budaya untuk berkenan untuk ibu kita Ibu Bupati mau foto bersama sebagaimana biar yang pertama dari suka bencana muda budaya di bawah dari seluruh keluarga besar suka bencana muda budaya untuk turun foto bersama dengan Ibu Bupati dan juga segera berdoa taruna beserta Kepala Dinas Sosial dan juga para pemimpin. Saya luka barang